Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kita nih kok ngumpul sa Indonesia Raya, Sa RT. sa RT, lha sa RT sa Indonesia Raya, Oke, baik. Jadi iki unboxing paket dari Om Anwar. Om Anwar Arbodo. Arbodo. Jadi enak di sisane ini bos anu nih. Apa iku iki? Kono. Lah nyapa to nang kene? Padang kono. Oh, padang kono. Duduk lek, duduk. Ya, wis ready arep mancing. Udan bro. Umpane apa, Din? Umpane apa? Potato. Lah wong Ini sosis barang. roti karo sosis lho dienggo mancing. Potato karo sosis. Nah, anak njaluk jajan lho. Di Senen. Jadi sing oleh paket Ulap. Mbah Kong, terus suami Sita Jono, suami Mbak Anita, suami Rita, Dika, Rio, Galih, Pak RT, PT Semoyo, Lek Maidi ki. Pak Ngarit lho. Pak Ngarit, terus Bapak Edika, Bapak Rio. Oke, baik. Nanti unboxing. Ndang, yo. Yo, Unboxing. kami kan piye kerja. Dek iki nek kan apa kuwi? Heeh, bluwituki wong. Kurang ajar. Halo, Bos. Iya kok kesusu di buka Ya kalau. to le, dak. Bapak kali kalau. Pematu anu Catatan kabeh Bisa ada catatannya dewe-dewe. kayak Bapak Rio, terus Bapak Edika sapa kan? Alon-alon. Pakmu sapa to, Kak? Kansel. Pakmu sapa? tapi uang Alhamdulillah berkah barokah, Om. Om Anwar. Om Anwar gaul. Jadi matur suwun untuk Om Anwar dan semoga dikabarkan. Ini ukurannya saya nyusun kok dari XXL. Nah, Pak Oke Pak gak XXL. Pak Poar. Jajal ndang lek, tampil lek ndang kok. Medana. XXL gitu loh. Sing XXL warna apa? L ukurannya apa? XXL. L kok ini? Nek iki lho. XXL. Double L ki aku, Bang. Ya dijajal dibuka oh, dijajal. Enggak. Makasih Pak Anwar. Amin. Berkah barokah. Pak Puar ireng ta? Pak Puar jenenge. Iya, L ki aku. Ireng gedean iki, Bos. L aku ada putih no aku. wis apa ukuranmu? L. Dan total dijajal, dibuka sedenggal. Jajal ora, Bos? Ya boleh. Pak Puar abu-abu kan Bos, aku putih apa? Aku. Kowe abu-abu. Abu-abu apa putih? Ala kayak blas, Mas. Tit. Jadi ki kamu jajal gitu. Pak Puar njeluk anu ireng Orane bos iki, Bos. Ya wis apa? Ya dipadakno karo anu. Gak anu. Aku lho lah. Coksu. Mas Ari L. Heeh. L. Iki berarti Nih. L sapa XL? Piye? Ya, XL. Double L. Kowe gidan ora? Kita semuanya ki kudune XL. XXL. Oh, XL. No. Iya DL. Iki. Alah iki. Kuwi lha kowe. Mas ndek. Iya, kita puirang apa? Lepas to? Yo mending. Pas berarti Ya. Mas kowe Panjang nih, Bang. Kuwi kowe lho, Mas. Kuwi padha Pak Puar, kuwi lho abu-abu padha Pak Puar. iki apa sing dia, Bos? Kae tabu kuwi lho Mas, kuwi coksu. Bos kaliman kembar, Bos. Ya ora apa-apa, wis kembar karo Mas kok.
Aja kembar pas. Ya nek nganggo mestine ya ora padha lho. Bareng kene bodone awake dhewe. Ya ora, ya sik Kono kon. ora tak debat-debat cagak tak setrika nggoneh ning kene. Ya iki kan ngajak iki sakti. Mantap. Pasti nak. Delok. Wih. Iki KL iki. Wis. Pas. Lek Maiti XXL, gak kegedean. Gede mati yo. Wis sunaka ngoblah. Ngene kaya ngene ya. Iya. Ini berarti saya buka iki. Oh anu Kang Yan. Heeh. Berarti niku Kang Yan. Kang Yane XXL. Anu iki yo Dah kena buka droan le. Gede iki anu. Apa? Anu Mbak Medi. Gede. Lah PT Semoyo yo XXL loh. Iki ala to. Wah, anu kan jiko. Oleh Maiti jiko XXL. Yo kegedean. Sing putih kuwi Pak Rete. Oh iya Pak RT putih XL. Anu L. L Pak RT. Pak Rete. Berarti iki aku mbok pilih napa? Abu. Duh, kayak pada sunaka. Lah ketelu wong telu. Ya ben ginya. Iki aku pilih apa? Bisa. Ora sedeng iki nek cilik. Oh, kae pilih aku enggak. Lebih sih Pak. Elek. Iya. LG yuk sedeng apa? Ya babu ya babu. Iya ya. XL aku. Tak kopiah karek golek kopiah we. Berarti Lah wek saripitan karo pakmu. engko pakmu ya. Eh? Apa aku XL iki? XL. Oke. Wip. Mario. Iya, gak PT Semoyo, ya toh. Heeh. Terus iki Jono. Tapi karek putih po. Oh iki ya. Karek kowe yo. Nanti jajal lah. Nanti leboni. Nanti leboni. Kita kedengar Maiti. Kira apa? Kembaran. Iya putih apa anu? Betul jadi kok. Karek. Bos punya Ya, kan. Napa Jono pas itu alah kok malah abu-abu kabeh. Pian sama telu kathung yo abu-abu. Pas toh. Pas iki. Motormu gede lho Pak iki. Kayane sarunge lho Pak. Oke, jadi terima kasih Jajal. Anwar. Piye? Terima kasih. Om Anwar gaul Sampai pas ki. sampai Aman. pas. Oke, Mas Teo ukurannya pas. Kek. Coklat. Ya. Baju koko penting lho. Biar masing nih dilek. Baju koko ngene lho. Bagus, ben kene nek bongkar paket gak bagian. Somben. Semben. Jadi terima kasih saya untuk Pak Anwar. Yo. Terima kasih Pak Anwar. Jan ngeten Pak Anu. Lihat jono Lah iya. Iku kaya modil anyaran iki. Biar sunat apa itu? Ngene. Ya apa ke muni ki? Itu apa? Iya. Jadi lek kasa repot lho jendek meng. Kilo. Ya ini mau mbok keluar. Lebih ya to muslim kok. Muslimat. Muslimat. Ya tapi iki pola iki ya. Piye? Menurutmu? Apa ya? Ya apik kuwi tet so. Iya apa? Jajan delok ngisar. Bisa pada nyanyi apa? Wah. Ikut sama setengah harus sunat neng. Pak Powar karo Pak RT bos. Oke. Gane anak juga nyangking ya. War. Oh, udah masuk kan nangking. Kok nyangking aku teh war. Gawe nang gitu. Wong ora montor apa rene. Oh, L. Ya, iya. L Pak RT malah nemen loh. Anjuk klambi. Iya. Pak RT kok Daerah. berarti kita banyak. Kayak kono. Warna kono. Mau bengkel kali aku. Wis entek. Jenenge sithik Pas bisa dihitung kono. ben Wes. wes. Lah Masar mancing ngene nggo kuwi to, Lek. Nah, kita gombe tak ngene iki tak paman bojoku lah tak. Wah, dipamer bojone. Iya, nek pengen ngopi sik.
Anyare. Labi koko. Loh, Anu kan ya? lha piye Mas anu rambut Udah kayak? udah Mas. Ayo no. Anu rambut kayak piye? Rembu. Kayak apa? Omonganmu asu kon kayak jas iki piye to jane kok. Iya, tengelmu. Makasih Pak Tanwar. Oke, terima kasih. Oke, arep mancing. Entek kadungan. Pokoknya aku matur suwun untuk Pak Anwar dan keluarga, semoga Iya, panjenengan sehat terus, lancar rezeki. Pokoknya pinaringan seger waras, Bro. Amin. Ngono, iki wis pira tahun iki? 11. Pokoknya berkabar untuk sedoyo. Iki cocok Nanti tak kira begini, pokoknya sekian dan terima kasih. Ya ngono Kak? Iya to. Awar kene. Asoy. Salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh. Kita pakai lagi.